Oke, kita menemui Mbok Kety. Lihat lah. Piye teh? Aman. Sesuk teko isu. Kita lanangan Mbok. Burimu kita. Mbok. Oh, oh, oh. Kanu, apa ki jenenge? Sesuk. Gawa ayam piro, Mbak? 10 kilo daging. Iya ta? Terus sing dinggo apa sing gas cakar sepi 2 kilo ya, Mbak? Kurang ora? Eh? Ya, ya. Sak kilo piro ta ayam saiki? 40 lho niki iki. Yo lho kelarang men, lha ning pasar rek ono sik 35, 34 iki. Ono apa gula kono nak no. Eh? Ono warang. Mosok larang. Yo. Masa tak bak? Ya ampun. Ben bak, gesan pasar ini kita. Pasar wiki. Oh pasar. Kok pat? Kok aku mau di pasar kok pasar? Ini saya isu ya. Yang aku tak teleponnya ya. Tak delok rego ning pasar. Kaca 5.000 lumayan toh. 6.000. Ini karena paket ini. Oh ya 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 mas. Ini kilo bok boleh gandengin gandengin jajal digandeng rasa lagi. Oh ya kamu apa kira-kira apa pasang nanti tak tiwe ke pasang ya gandengin gandengin jajal gandengin ini coba bok ya gandengin sih tau gandengin sih yes. Ya gandeng dirangkul gini lo ya wes bok sih ya aku tak jalan-jalan aku harus tuku bakso neng kono kayak melok via yo. Ayo kita jalan-jalan. Aja lanangan nae poso-poso kok lanangan nae. Kok iso. Oke, ayo. Ini lara iku kok ireng bos nang kene. Guys, guys. Rona, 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 Rona lo. Rona ki kok ngiri iso. Oke, Besti, kita mau kemana Mbak Win? Golek penang. Golek nganu, golek dolanan. Untun-untunan neng Madiun guys bersama Mbak Win. Berarti luaran ya neng Mbak Kety? Iya betul puluh i. Tuh mau pesan kue ya. Mesti kok ngono. Orang apa? Kau berita tak leh nih. Gratis kok. Kingiri. Sedekah puasa Jumat berkah sesuk ide. Wah kak, mas. Mas yang beli aku ya mas. Iki juga ngriting kok bego iki jane. Oke, guys, kita mau jalan-jalan mau beli bakso. Dan sesuk tak cipuk ayam. Aja omong ae. Aku sesuk cipuk ayam. Neng Dini, oke? Okay? Kucu. Koci. Kucu. Kucu. Simen bawah. Oke. Oke, oke, oke. Kita capcus dulu ya, guys. Oke, okay, dadah. Oke, masuk. Iya, sore ya. Rombang. Iya, dong. Oke, bestie. Ya. Masuk, masuk. Setelah kota. Podcast karo Mbok Kety. Mbok Kety iki melok aku wis awet tahun 2013, Mbak. Dene nek saiki berarti. Awet pisanan berarti 2012 kan ya. Iya toh, wis awet aku 2012. 2013 berarti wis piro, Mbak? Berapa tahun, Mbak? Kira 24. 11 tahun, Mbak. Suwi ya, wis. Ya 11 tahun ya aku, Mbak. Lalang. Kerja iki berarti wis suwi. Suwi. Lagi iso kelompok-kelompok kaya ngene iki lho. Iya ngono kuwi. Masuk takal langsung karo sulapan. Dan ini kelihatan sugian. Gundul, gundulnya siapa? Bigo, nemu Bigo. Ngemi aja lo ya. Gak kelihatan muncul. Sebab ini Mbok Kety ini gak mau guys. Jadi Mbok Kety ini bukan nyanggul. Biar dia make up bareng lo, kuwi. Jereng, biar make up-nya yuk an. Barengannya Mbak Endang, Carmilla. Bareng. Aku harus dirias kono eh, jaman. Masa tau Mbak? Iya tau. Aku lho lah aku pladen ngarep ya wis meh ndang ndi wit. Yo kowe urung rubah rias wis pladen ngarep kok. Wis ngono iki, guys. Yo wis, guys. Begitulah.
Kene nek sore nek bengi mu macet terus. Coba aku ki mbok ketak, mbok ketika sini omahe Pacitan to, mbok. Terus ning kene iki belok bae kuwi. Bae ki wis tuwek samarku nek bae ge enek. Terus mbok ketik kon ngalih karo dulur-dulurane. Coba aku tak kon opo to? Tak kon ning omahku etan kono ae lo. Mau bakul-bakul ayam ya ben jipuk ayam ning ndi ngono terus didol. Ono coba aku kes sak pangan-pangane melo aku ngono lo. Aku tak gane omah ning adik gasibu ngono, sak kamar ngono kaya wis to. Wis. Penting sedenggu turu. Ono coba aku ki lah kok. Kum gelem bae sik. Lah sik. Ngono, sik ngopeni bae. Sik waras. Boga mati ki boga pokoke sik waras, Mbak. Lah nek ning kene ning gorku kan ya padha to, Mbak, ya iso. Nyambut gawe. Nyambut gawe karo sapa? Lah ya sik ketunggonan wong loro lho. Sakne bae. Ono. Wes oke. OTW kes kes teko kota. PSC. Teko PSC. Wes nek ketunggu pasar besar Kota Madiun. Nah, dalan cipta iki lho, guys. Kiri kene. Natala. Frozen food. Sampun sik anjir. Iya to iki. Sik to mungkin nang sik kok gak sedeng. Oke, oke. Makasih. Masak. Tak di dah. Sing nyebera. Kalau frozen food kalau guys. Aura Frozen. Parkir ini di Fulwan. Oke, bestie, kita beli Frozen. Frozen. Yo, Kenil. Kesininya hanya tiap tahun. Mana hari? Ayo, Mbak Win. Bin. Aduh panasnya kok ngerokok ya Allah. Bin ayo. Kak Sunan ini gimana? Enggak nong, kecil samping. Mana gue juga ini? Bukal kau pergi ke mana? Kira-kira nak nong? Aduh panasnya. Ini ke. Gue pikir buat syuting apa inget tanah villa, kau nyuting kok ngak lih kok. Masuk sedikit belakang. Kilo saya. Kilo kilo. Kilo saya lagi mas. Yang mana? Tinggi. Seng sapi. 17,5. Berapa? 17,5. Umur ga ya? Sing si, sing ayam. Sing ayam piro mas? Di bawah ya. Biasa. Sampai ini. Sing ini kita loh enak dah. Tapi gak enak. Ini lo palingnya biasa. Waktu coba. Tapi. Tapi kapan? Babi ya, bakso babi. Saya sing ada nih. Mbak, ada niki piro? 22.000. Isi berapa? Iki apa, Mbak? Ayam apa-apa iki? Oh, iki ayam kombinasi sapi sendiri. 20.000. 22. Oh, 22. Oke, ya, Mbak, enak. Heeh. Kok sedek? Tapi kok gak kotor anone. Daging sapi pilihan. Ini kombinasi terbuat dengan sapi pilihan, kombinasi mbak. Singki kombinasi, singki sapi. Oke, campur ya. Ini pada terus. Hah? Tengah bang harus singki. Waduh, mesti nih. Ini isinya pira ya. Mbak, ini ya kombinasi. Eh, di mau yang kayak.
Sik guys. Iki iso melok ling-aling mu, syutingan iki lho. Mabuk. Tutup no. Bakso. Sing tahu ge enak ini. Heh? Tahunya tahu tuna. Kayak apa? 13,5. Oh, tahu ini 13,5. Tahu bakso, ha ada. Kayak ngene ya? Tak ya. Benen variasi ini. Isi kan di loro toh? Nek sing tahu tuna pira? 10. 13,5. Terus iki? 11. Dua merek ini 11. Iya, tahu tuna apa iki? Enak ndi, Mbak? Nek digo bakso iki apa iki? Ya wis, guys, kuwi kurang pira? Ndak itu kan sing polosan. Polosan 3. 6. Kurang apa, Mbak? Kurang lebih 10. Empat sing bolosan. Mama bolosan empat. Bolosan 5 iki 5 ngene kok. Heeh. Iki kira bel. 4 5 iki. Heeh, terus iki kurang loro. Kurang loro. Gila. Es. Saus. Saus kecap. Heeh. Dekat iki tahu kok gak? Heh, gorengan piye? Gorengan piye? Pangsit. Pangsitan sing gorengan. Lah isine apa enak? Enak. Di. Dan itu anu apa? Ya kayak ngene no. Mbak sing gorengan pangsitnya kan enak gak? Kok punya nek besarnya yang kecil-kecil. Sabar dong. Delok sik guys. Ini. Oh, kira iki. Kenapa? Pantu kan. Kalau setengah. Ketiga bakso ya. Sama juga anu bakso. Hah? Bakso sebelah ini. Oke.
digoreng kok gak? Gak, itu mateng. Ini gak apa suka ya? Ini juan ki. Ini sebelah goreng, sebelah apa mbak? Sebelah. Kok kareng rasa ya mbak? Apa mbak? Ini lagi? Ya iya, ini kalau goreng lo kayak larang gorengan ya? Gitu gitu ya jelas dengan apa bakso bakso tahu tahu kai tahu kai yang berapa limo yes segitu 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 loro ya enggak sausnya udah om ini mana kia lo ini dia sutak berapa cukup setan ki yo iki wis ngono iki sitok. Karo kecap sitok. Kurang. Gak wis akeh lho iki. Alah kok wong-wong iki padahal kadang yo ora ngerti dhewe saos ngono kae. Cilik-cilik ya. Ya cilik ngono ae loro apa telu ngono. Gedhe rasane. Mi hun ya teh. Mi hun ana mbak. Kayak apa wi? Delok kayak apa delok? Oh di depan padamu mbak. Padamu pura mbak. Iki pega dibanding goreng. He? Iki pira mbak sak meneh? Iki lho. Bawang goreng. 10.000 ke ya? Nek iki pira? Potong macam 11.5. Oh. Iki ta, Mbak? Sing putih lho. Iki padha. Iki pira, Mbak? 10.000. 10.000. Kayak iki 11.5. 11.5 iki to? Iya. Satu to, Mbak, ya? Iya, satu. Pira? Eh? Telu apa tadi? Iya. Coba nih goreng, Mbak. Eh, karo apa ya, guys? Webri itu lek pasar. Mbak Tangsu gak sebut sama enggak? Botolan sing yang kita apa? Iya, nek. Botolan itu mau. Iya. Iki lek. Iya. Ayo, ayo tiga mangkok. Oh, iya benar no. Ini bakso. Oh iya, bubuk bakso, Mbak. Tepung lipin, heeh. Kuah bakso. Perenyah ini kok perenyah? Sing kuah ndi? Yo, sing bumbu bakso ndi ya? Kuah. Aduh. Itu perenyah. Perenyah sih piye maksud e? Campur bakso. Ini apa kan? Oke. Okay. Nah, itu ini. Ini. Enggak, Yuki lo. Oke okay, ya, Mbak. Sing enak sing ndi lo? Iki lo biasa ini jenenge. Oh, iki. Sampan loro. Enggak sitok ae, Bos. Ejeran, Dik. Apa? Apa, guys? Dik pegon nyuwun apa? Micine wis. Go. Kan halal. Kok gedhi men? Lagi masak sesuk ora. Kalau enggak lingkungan ya kenapa? Ke kasih lingkungan sajen. Oke. Ya enak iki ya. Ya enak. Biasa iki lho, opo ayam? Heeh. Enggak ayam iki ya anu makrele. Saus padang iki enak iki saus padang. Iya berapa? Hah? Endul nek siti masak neh lho. Wes apa neh? Wes. Wes. Ayo. Wes. Udah nih.
Ada Cahayu. Ini sama ini. Yuris ya? Iya. Tapi di screenshot kirim WA. Oh iya. Nganu di foto nih HP-mu bisa lah. Bisa. Oh iya, bisa kaya saya. Oke. Naik kelas kelima, tinggi lima. Kresek juga, Pak. Kresek. 448 gak pada terus gede, orang diteri gitu ya. Terus juga apa-apa di jaluknya, no. Dari ya. Apa? Banyu nih, Bisa. Mbak, mereka mau beli apa? Bukamu. Oh iya. Apa mbak, Wi? Ini apa? Mie. Oh, mie, nganu. Kue tiaw. Kue tiaw. Kok apa ya? Kok anget ya? Wah, ini panas kok. Iya, kalau panas. Ada kipas sesak. Guys, nanti lagi kita kemana lagi? Oke. ST wis bar belanja-belanja iki gede. Wis bar kabeh karek tuku, karek pesen ayam, pesen buah, karo pesen sayur-sayuran. Ya, Mbak Win? Oke. Oke, oke, oke. Sekarang lagi ya ampun. Jadi pasar sayur. Iya toh. Oke, Besti, cep jus. Oke, oke, oke. Kene mai sapa neh iki lho. Mbak. Assalamualaikum. Kula nuwun. Bu. Nggih. Bu. Bah. Lha kok sarungan? Bar ngasar. Lho, bar ngasar. Nyapa? Lha tak gawe pisan. Apane? Nganune mangkokmu. Ben gak sesuk ben gak kanggo apa? Nek ngasar ngono. Iya. Lho, aku sarungan iki nek salah. Lha piye to? Lah ya lanang ya, Mbak. Gaya masak apa ki Bio? Masak sebarang-barang pesan. Salah. Saya reget. Ketar si ane. Saya dua reget dilapi. Oh iya. Pira bak pi kafe? 108. Oh 108. Ini masak apa? Masak sebarang-barang. Lihat sendok eh. Enak sedok apa ora? Ya enak no. Iya. Ini lho wong tok iki tumpuan. Yo, bae pirang-pirang. Niki didol kalih angsal boten. Boten. Ora dol. Ora bareng. Gak surprise kok sebar kok medhi tuku bakso. Iki kok totale piro, Mbok? 100. 108. 108. Jipuk 8 wae pokoke ben grip 100. Yo wis. Jipuk ngono ae to. Iya, wes. Mantun sunat iki. Iki Mbok Mary mantun sunat. Nah. Setri. Retek to. Nek meletak piye? Retek. Cek klek.
Niku pinten? Peta pinten. Cuma mbok kete tak parani ya. Lagi wae. Eh tadi. Nek ana lebo 170 Pak. 70.000 Pak, sak kilo. Iya. Kene mbok kete tak tekoni. 1 10 100 Wi. Ya 100 Wi. Eh, wis. Kuwi ya. Ini kilo. Tak ayo rata dulu. Ya, tetek wis tak ya. Iya. Ya anu, ada mlawo. Oh iya, Pak. Wis, kotak anu to. Masuk enak ora? Wis tenan. Nah, kayaknya enak aku. Iya, enak. Oke. Okay. Kiar blonjo pisan aku. Ning di ning pasar sayur. Maketan kan, no? Eh? Kok maketan ae? 37 Apa, Pak? Neng pasar saya 34 Pasar saya di Korban. Ah, unda iki wis. Dek bengi. Lah, dek bengi iki lah. Baru barang iki lho. Oh, alah. Lah pembantu pun di. Pembantu. Lagi iki goreng sapa? Klambi sapa? Kita. Mungkin aku sih itu kok. Oh. Kok sedas terus sing sama. Lah, yo. Cantik. Ya udah cepat. Weh, iya. Malah enak tau aku duwe-duwe. Dadi dibodong itu. Heeh. Enak aku sak karo duwe kena enggak gampang sih. Iya. Pesan satu patang kilo gram. Gram. Mbak perlu rati dhewe? Iya. Kira kira karo lukek. Bon garing napa dereng to niki? Dereng. Siapa? Putumu? Sampe putune Mbah Mary? Ya. Nek nyeluk piye? Mbah siapa? Loh, loh kok keletae? Eh? Mobil, derek. Ayo. Derek. Boten. Boten. Baturik aneh. Dadah. Dadah. Cium jawab ya. Cium jawab. Lewang. Bu, saya marani ya aku. Masak jam mulai aku. Saya gede yang ditarwi ya di sini aneh. Ini pasti jam 5 lagi telulas. Lungas buka. Kilo cuma neng Indonesia tok lo Ultraman ngamen. Ultraman kok ngamen kan Ultraman popo kayak macam Power Rangers kilo Power Rangers hijau Power Rangers hijau sih ngamen yuk jangan tenan pokoknya film-film kartun pada wis gak kaji neng tapi kayak bisa menciptakan semuanya lah yo ngalang-alangnya Cina loro gini kisah. Sadok kayak ngono kae. Power Rangers ijo ngamen iki lho, Jon. Ya Allah kacuke, guys. Kurneng Indonesia iki, kami. Pesel lo kayak.